Ribon man. Bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking karang kadempel saking pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mangkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo lebonge pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lha dalah. Rewi anda digerojokan keguyon dadi tangisan. Loh, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk gareng Bagong dibondo tangane nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anak Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marmo mriki, wis taken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira tigdaya prawira tigdaya ngong onanggono magawe gelar ira wangwang ong Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok yo paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagara-gari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anak Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena umak salah mangan aku. Eh, salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelas ke kono ben bening suasanane. Asli aku nak raloro rono tenan lho, yakin. Iyo, iyo tenan lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora apa iki manusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun.
aku tak takon karo kowe, Gong. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngendak-endakke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Dudu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Piye iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep mboyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong marang Kadempel, ha to? Iya, pancen ngono. Lho, pun cedhak to? Lho, nek perkara karo Kadempel. Ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karo Kadempel, dudu perkaraku nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara karo Kadempel, ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura? Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Dek. Maju sik utengku loro. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndoronto sinapun boten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dene karo Petruk Panggao tak ayoni Ndoro Karto marmu. Okay.
mbak jebol dadamu warang. Surtayu Betruk kowe nunggul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangamu nggo mati kowe jan udar kowe mati Gati dacal kepala nyoto pitulung. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati. Cenopati negolo mestino. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Napa masangi blabak? Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel ning dulmo gati iki cinga-cingane ngestina apa cinga-cingane ngestina ulah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol rasaku kian cangkem sing dadi nyatane tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin nyoba wae piye nyoba wae piye ya lah ngono kok nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok rentu untuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan iki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe selawe taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilung gleleng ora gembilung gleleng ning nyatane nyo. Matek kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nang tangane ngene. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedhang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis lara, cacet-cacet lho. No. Modal we. Ya, no mburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Ya, mburi wae piye? Go kamaran. Oke, tunggu ning ngene. Aku duene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dul. Dul.
kemudian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo dudut katut terus ngluthung. Ha iya. Mati. Ajun apa? Golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Yo clewet. Mudel. Wah. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulo kalau kowe 30 taun dulu. Ha kula selawi sampe 30. Ajake 5 taun. Kampleng candel dai matu. Ora ambyal silahmu. Ha wong saka Wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli iki. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku suwani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kulo kok pengen ngamplung cengel sampean. Kita kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Oh, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikamplung lama masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemapot megulu karo kowe 20 taun, Bro. Kira apa ya? Kok lenyu ora iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dididuwi jleng. Ora pas. Anjir dididuwi jleng. Kena ngapa le? Aji gelen. Petro. Petro piye? Petro ulik. Petro lurik. Ulik. Uli, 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 ula jujul, ngabusi, tutu, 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 Petro uli, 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 ula jujul, ngabusi, tutu, tutu, uli, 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 waduh, aku yang belum malam mikir. Petelok kula tuduh ning dheweke niku mboten jujur lan nuduh niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petelok lan nuduh nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomong amu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti L. Tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini le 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 le. Ulu pele L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Oh, Superman. Tutu. Uli, uri. Dengkulmu melancat. Malah cengeng ngeten lho. Petelo uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan kalu pitelu. Terus dhewe ngomong kali kula. Kula dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo, monggo. Oh, ana tamu. Hola.
Ola. Lah kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo, selenggarake. Selenggarake, betul. Cengal kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nutuk dudu petlo. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk ceng kula jeneng kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Tutu. Klekalan, klekaran, klekalan. Nah terus kalah man mundur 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 wis cetok nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki ponokawan kowe mung pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin kula kok biasa man ora isin lah isin niku nggo melem ilang. Lah masalah mundur kok ketemu dibutuh segala kalu peto kok dadak. Ijin-ijin. Ijin lah madang tenan. Jinan. Majura kowe. Momong-momong sik. Kae Kurawa kudu bondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kulo piye? Lah cecet. Kok gelis? Nan. Kok gelis? Kok kula niku nyambut gawe cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Wis kok dek kapan iki piye to? Loh, cecek-cecek Petruk mati. Sesakit nopo? Duh, salah komunikasi ini aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Mama jua. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gagrak kabeh, Mas. Aduh. Sesek. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, wow, dengkulmu mlocot. Nggak ngerti kula, citrangsi kekekeke noturan kupruk krupuk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho, piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula yo ngoten. Wah, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Rawani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sesek sampean omong ya lek karo Petruk dhewe mlacak ora. Delon. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsuh, lungsuh nek edu, Man. Mang minggir wae terus ajare. Le rada abot ning rapopo ae. Petruk, nggih. Ndara Dursasana ya.
berjilid-jilid-jilid kurawa jilid-jilid tak undur ke member aku ayo gerangane lho nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ajri kali sampean ora wedi mboten sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek ayo jajal ning kene nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean ndoro ngabut dhewe ya ming kae. Nek kurawa liyane kuwi aku iso nandangi gole nek bareng kae lho. Wanting ting. Jotos tos. Wanting jotos ciwit pangting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai karang kadempul semene akeh kok adik iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku yang ngantem lho jeneng wong kok. Masuk ndel dhewe. Ora apa-apa tak antem dhewe lho. Aku disaut ngene lho. Bening ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Ki kok aku nek ora mlayu nek ngersane Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok. Kono iso gelem bantue ditangisi. Apa ya de sambat apa Drontosena arep tegel karang kadempel di biyuki batang suto karo soto Kurawa ana kowe sing maju ana kowe sing matur kowe nek nangis wangun aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya setan kono mangkat kono Gus Drontosena kedrawasan jeneng kula kare Petro karang kacempel bumi aku jara ora lagi sak jeke urip iki aku ngruh kowe nangis nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu draw tak kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk ndara Dursasana terus aku tak kon ngopo aman belani kula. Mo. Nek aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Torjo. Jare
Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulu. Lune bapakmu ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampean kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para sarta Kurawa. Nek ora rasa gak perlu ngapusi. Nek sampean ora tak apusi, sampean mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petro. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Rasa ndak mbok apusi aku mbelani. Kula sampean niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampean niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak cocok lho. Omong-omongan apik-apik kok ngene iki belane lambene. Saiki saiki kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsu Pak Didrosono. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana pit. HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jane maide. Ra nyenengke omonge. Jenengan nah, nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan. Gemeske pokoke. Wong kok cangkeme menclam-menclil. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri. Heeh. Hmm. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, wow, tenan bedha. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud e iki ora mlebu busak ragane. Terus mingsuk makutok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong didaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem. Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gak mohon. Mau ngambet ambegan. Nen? Ngambet ambegan. Wis. Menang bae merem. Enggak. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngambet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didrosono nek lumrah mesti menang. Rasa khawatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamet modar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis gek ngambat abegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi Gong wis rampok mbon wis lho Den nanti ya Truk ora ngerti ilang kok jukan manjene awakmu sajae Gus opo peneng ndro wis nek panas asine drope Gus lambungura men silir silir wis cukup ning kene Gong terus iki daya kekuatane kowe iso didaya yakin iya kowe iso ngopo-ngopo iso ambles bumi iso mabur wah geleleng aku nyok nyok cembulmu matke nek ambles bumi carane pripun Den sikile gedruk lemah ping telu niat ingsun ambles bumi mesti son ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke but tre gleleng kowe Gong butuh telo ora ora tak colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit patro moh iki lho pirang-pirang sarean e heeh ora nang kono kok ndak kualat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paring aduh
Wah, bajigur sapitan ya, Tro. Sekurang-kurangnya. Munggau. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung ini. Pernah. Jedul, ah. Wah, ngeleleng tenan. Iya, ini apa musuh. Kula dinampak-nampak ke apa-apa? Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batene dobel terus. Heeh. Batene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur ama. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih, kowe, he. Aku metu lho. Nggak sih kaya urung bang, nggak barang itu nih. Takone ora. Nek arep mabur sikile ngeduk ping telu. Ngeduk apa ngeduk? Ngeduk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku neng kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho terus. Ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk ku cangkem elek ora. Wis ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gong. Saya truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Lho ra. Wis nggowo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane opo ukurane? Ngarep tolong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki opo? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ndek, Truk, wis. Iya 60 ke atas 60 tahun ke atas terus gawa bel piye teng klinding turun sip pokoknya nah lah kurang golek doro kae tak maju ya truk maju aku nututi gong ya. Ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ayo ngayuh jane apike ngeri kene isuk sak nggon-nggon gelem jak mandek sak nggon-nggon gelem nggih sampean iso nabung yo mengerti wis tak kira nek anu karawitan barang kok iso ngerti suwuk kan ana apa ndara antasena ngangsupi awake bakung dadi ampuh kula dangsupi de Dang supi piye? Awake sampeyan mlebu bawa kula. Blut ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kok kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Mangar rain
sajai mentas meguru anyar. Rasa kokian gunem sing tanpa guna dirsa senawa mau ngajar aku to banteng teng jotos jos banteng jotos jiwit kempal bengkal bengkal. Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadek dayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong. Rakon lho. Lho. Ati iblis motor wae ada putus wae. Iki ketok kekuatannya anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ora mundur. Ora mundur. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Mas. Bagong ngopo? Kowe iki karo pengeniran pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadangno to kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Eh, sengkune. Weh, ada tembres dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora we? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mung mendasku kok. Mimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku gak Petro. Wei, kutuk apa lagi Petro? Tak pendem. Lo, ni yang cara ni ngeduk juga kan? Aku orang ngeduk juga kan? Aku Kang Slupan dorong Torjo. Wow, geleleng kowe. Neng kowe iso mabur. Neng nyengget kowe iso. Yo rasa nyengget nyenggetan damai pokoknya. Sing diajar sengkuni ade. Aku cerna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlecot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Cuk. Wah, ana sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asemmu iku ngemut pestisida ora. Kok disidoni kok panas banget. Ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Truk. Bagi rasa Kang Slupan ini dumbu es mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya lagi kemerahnya sudah. Kue nantang aku, ayo kue salah ini. Aku tak bakal pedi ya kue. Nek carane kaya. Aku yo ora pedi wong kowe mau ning besir aku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo. Lena pain wat. Timblis tening aku kue.
Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kaya kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Raung. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning karang kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni konto yoni ngong trisonyo purnomo sasi ngong siwo semar eko lo Karang Kadempel wis katon lentrem. Yo, wo, Karang Kadempel wis katon lentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Jaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa. Dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhak ing wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka loro pustaka jamus miang jimat kelima sada, angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wes nek mitra kotaku gandeng dawuh iki kakene Semar, monggo kakene Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakene Semar iki aja ketanggungan, tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe karo aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula. Yen pancen kaya ngono aku sing sagu sowan marang negari Ndorowati. Yen ngampil senjata cakra saka sarik Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo. Nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Gatotkaca nek enten apa-apa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur-syukur. Aku tak ning Amarta, Kek.
aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada. Niku sampeyan adu arep karo bapak sampeyan lho mengkene seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku. Wong nek bapak nganti ora trimo pustaka James Lima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Eh, ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh. Mudane niku menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuatane wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Kinurmatan Kandi Paripurnaning adicara lung tinampi tokoh pewayangan samangke paripurna ugi lampahing adicara wonten ing dalu menika pramira dumateng para lenggah ingkang kinurmat keparenga pinarak lenggah kanthi martu martikaning panggali sinambi hamiresani ringgit wacucal sedalu natas kanthi ira-iran wahyu katentreman ingkang badhe kababar dening panjenenganipun Kidalang Sena Nugroho. Pramila wekdal sawetahipun kawula semanggaaken. Nuwun. Side.
Koten prayen no semuriris Seko bali titioni kondo yoni
Sonyo Purnomo Sasi. Ning sesanti nir kemarani ngrat Prabu Dito sinaping kandingan ula narbuka ora ning kondo ginepit lang ning budaya luhur meredati tepo palupi marsudi tetepin dharma ing mereh kautaman Purakan ing kondo narik runtuting basa dunging kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat saliro hang rasa wandi bruing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma milu kaca jarwe wis renakup cak ing carita lo beci wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darung Yang Kartika minurba kodrating kawasa Sarira Trihangi Dri Bawana Purwa Tekeng Dusina Gilir Kemanti Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Petukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Japati Kerbya dadi padhanging kutu-kutu alang atoko buron wonom yang brontoyo dadi branan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang wang rawi ing ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat pitan duk mungup-mungup Mungguing hangrani bukerabang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu Sumunu sanggi wangarko Katun semua belak kanan diri ngabang ismu jenar Kapar bawah senari sanggi wang basonto Tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung Ingang biru moyo-moyo pucuking gunung kini mulan gendanu Kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih dene rasamu kaya boga garap tegal sawai anglur selur tanah medhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawene ana pirembagan samara wangi Sang Hyangarga saya dangu saya inggil. Katos menari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Senare jagat kang samrubut biyada, rebut teja, rebut kekuwung. Para nritatan ana ing madani. Madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambis ireng. Punapa minastan padukuhan karang kadempel. Karo ning mriku bumi subur. Ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependem pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakal langkung kathah pramila minasdan klambis ireng awit telenging padukan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng nadaning padukan wonten wisma dapur limasan sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa gebya gedhek linabur gamping cendhila cendhak nanging cekli Sang ajenging wisma katingal kumalebet sang Dewarna abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta Naya ulat antaka tegese pati ya janggan semara santo tegese dadi guru kang gegulang tapa brata sabar drana lila lan legawa wong buka sampir tegese jalma kang wis jujur lan mikolehake saharirati ing denajab amung mulyaning bangsa raja Santo Soleh tansah teguh ing paningal datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpating kawruta pawijaking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksa gigire murup bungunane datan kenging pinitul mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese Wong kang duwe gegayuhan kudu bunder TKT, gedhe atine, sarta mantep ciptane. Pamriya dimen kalis soro, uwal saka penandhanging lair, terus sing batin. Lho.
para dering mangke iki ora Semar dering keparang Amedar pangandikan tambuh-tambuh sanggane para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu. Pasewakan Busana maneka warna Taji siring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawi pun Doroco dereke kadang-kadang ku iki kakek ni Semar. Njuk nggih. Matur sembah nuwun. Lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara mung katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Yaya Nolo Gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampanana ya Reng. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Truk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk. Ndara Gatotkaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Ndara Antarja keparang kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tampanana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Nggih matur nuwun wis arek pangestu Truk. Pengestu yo ndayani lho, Gong. Ah iya aku yo memune warek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepundhen kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra pendhawa
Mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau-tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau-tate to udan, tau-tate mbokmu. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane tu marang Pundhen Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane Wanci Rina nadyaning Wanci Ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatutkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan Swanana ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Gadung Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para pundhen-pundhen Pandhawa benjang ginadhang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten nem nggih pitu. Kula niki nampi sowane adi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman.
monggo kula didapuk dadi lantaran tu medhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tu medhaking kanugrahan menika mboten gampang. Mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala. Wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku lakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ing ngabdipun Badranaya. Mongko kula niku ora duwe kekuatan, mongko kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-apa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semar duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tu medhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lah nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten iku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko munggrak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bewiran Kerandu Gumbolo. Supaya ati kula tentrem, supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semeleing rasa. Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si wana yantaka Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku. Aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel. Padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan.
Lan aku uga bakal sagu dadi petenging karang kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhai kanugrahan. Yen kakangku loro wis sagu, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning karang kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhai kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata ing nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak lha aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya lu wong aku rasa sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nyelekit lho kae. Heeh. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sakepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora apa juga kedadeane. Pun. Ampun disaruhi anakku lho Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun sago, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten niki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya Purnama sasi. Oong. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang bimo sakti. Ong ong leng-leng ing dreya mangu kong kandruan rimang lelena tanpa. Oh,
dadya tintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangadyanipun kula ra Semar Badranaya. Datan wonten ingkang mobah, datan wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni enggak dereken sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukuhan Karya Cingak Kang Samya Mulat. Sadulita mel mel ha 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 nolo gareng ora pangling iki daraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel ha kurang impi apa-apa lah kok
Karang kadempel kerawan priagung priagung. Oh iya ana wak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren orang guyu ya, Truk? Ah ya urung kok. Mungkin ngendi-endi kok nggon-nggon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora lewat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya, nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh, ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Bengis tuku tampanana, Bagong. Kula ngendi kok. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Caedan ora. Wis aja nesu lho, Dera, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ing sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing ngatasé Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah
Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, wi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti ke pati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk golehi apa. Wah, Pandhawa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya, iya, iya. Iya, pancen bener. Lah, kuwi kudu tok gatekake, Mas. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin ki to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja, aja. Kowe engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar-sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe apa wae? Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang.
mangan diko, pripun lan nopo to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Sindoropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Undine anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tu medhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo